Cak, mboten niku brengos kula niki Iya. Niki sanes brengos ya jare wong-wong niku. Apa? Bulu hidung jare. Lho. Kene nang jero kene lho, Dok. Sing kene iki brengos. Wong-wong sapa iku? Lah nggih niku lho. Wak sapari peloran niku. Jenenge wong nggonmu kok lucu-lucu no, Dok. Wingi sapa? Kabulator. Saiki peloran. Gak ono setang Wonten niku Yanto Setang. Lho ono ya nyanto setang. Wonten Yanto Setang niku nyambut damel ten gene pabrik lem mriku. Yantoe dilem. Apa Yanto kok dilem? Mboten Yantoe dilem. Kerja ten gene pabrik lem. Lah iya. Yanto nang pabrik terus dilem ngono ta. Mboten Cak Yanto dilem. Niku kenek lem dhewe tangane Cak Suro. Gapleki akeh wong saiki gapleki